iki kurang pupuk, mergane golek pupuk angel nang pertanian iki lho. Lek renek datane ya ndak dikeki. Gek wong lek rande lemah ora dikeki pupuk terus piye to guys ngene iki. Jagunge mek semene-mene kurang pupuk. Tuku pupuk tuku njaba. Lah gek sing nyumbang sapa? Pak Prabowo tek nyumbang pupuk lho nggono. Ndahane lekmu marem lho Pak Jiren telehmu. Kaya ngene iki lho. Yo ngalah ngeno kesemene iki lho apa iki. Tapi yo panggah disyukuri to ngeno to, guys. Yo nyatu yo kurang pupuk. Iki ngono pupuke akeh ngono beh yo sak gedang-gedang biar kalau gedine. Tenan yo Pak Jiren. Pak Prabowo nyumbang garam. Ya malah ngarep-ngarep Pak Prabowo nyumbang pupuk piye lho. Iya iya. Lah kowe oleh apa ora? Pak Prabowo engko nyekel. Panggah Pak Prabowo iki. Disumbang. Disumbang karo Pak Prabowo jere Pak Jiren. Ngenteni ra teko